Iki Bocil lagi sahur. Pancet menunya pakai pepaya. Kok dulu masak ini gitu, Bu? Ini gitu. Kapan? Dek kan iki kates mbok usah aku buka nek ping 3 dek kene kates terus. Sahur dek kene Hari pertama enggak ke atas yo. Saplok poso ping pindho pisan. Tapi usah Pengen masak enak, pindang karo nganu jadi ya. rending. Terong, pindang karo terong. Entah seneng kok. Soalnya masak atas mesti oke, jadi mesti panggang duwe blenderan. Susunya gak? Nanti minum air putih banyak loh leh. Bu. Soalnya sampean sama lele maame. Ayo, lek maam piye bilang mama. Tangannya diangkat. Iki karo mangan jajan iki. Ya, Mama. Tikus iki kandalu. Diracun karo bapak. Bu paling gandengan kono. Bademe. Wah, nek ngene telejan. Sing pindho iki oseng-oseng terus katese lho iki mah kok kuah. Iku anak omah. Tambahin. Besok Nek nambah lele. tambah roti. Pokok sahur banyak nanti Ini sendeng kuat. ya. Apa? Apa? Ini boleh ibu juga kalau nyentenya terok. Lah mel ngejak sumpah-sumpah. Jomongi wit pelemi nek loro kanggo engkel lho, Bu. Amel ya takut sampean ibu. Saya enggak percaya deh. Coba langsung teko. Dia mam lame jatuh ki. Nggak lawah telur goreng leh. Itu loh. Enggak nonton. Ya, Mama. Aku goreng kali ya. Nanti mak ndok. Nanti gul.
Memang mak gugah no ya. Ada aku juga princess. Kayak instan gitu. Enggak, ayo mbak. Enggak telepon. Tanya apa ndik ngira nih? Keturunan ya? Keturun sampai isu. Kelihatan dekat. Padahal turun deh ini jam 10, setengah 10 bu modal kabeh. Motor princess. Heeh. Kunyit lele rasanya kopi. Masa. Rasanya apa? Kopi. Nak. Ini udah habis nih. Panahnya. Ada sahun saya sakul kul. Boleh dah. Misalnya ajangmu tak. Ya tak isangan ini enggak atom lah tak sabun tidur tak. Orang mek sing kirim-kirim lur. Mai jajan lho. Sudah dipanggili kan sar kan nih. Apa? Wis apa ya aku. Jajanku wis komplit. Lo dibadai enggak? Sore. Sesuk tak gendurene, Bu. Lonjone iwak sesuk ya, Bu. Jadi lah besok aku yang ikut. Ora lama. Hah? Aku ora mau. Lah nyapa? Lah mak kowe ngopeni wong kakarwan oke kok. Weh, piye lah terus kok iso iki lho? Ya iso piye? Lah terus apa sih meh masak? Heh? Si meh masak. Gede no. Weh, piye ta ibu ini sing dia sate nih? Awak. Gak iso aku. Weh, Ngopeni wong ngrakit rumah, wong nglepo. Wong ajar telek, buku. lah isu wi. Apa ini nih? Iso aku tak ajekne aku nang omah. Beh. Nah. Lah terus sing gawe bumbune sate sapa? Sing nyuntuki satene, sing ngirisi. Medan. Gak iso wes aku. Beh piye to ibu ki? Nek ngerti ra rene ae ora percaya aku wong akeh ya. Mana aku nyata kan akeh iki nding. Lho kan sesuk. Engko barang sik iso engko tok ya mari. Mari. Oke. Jam bungkuk lah nak duduk lah. Iki ngawasi besi bakal omah kan lho. Memang kali. Hah? Iki dhuwur enggak mau lagi Bu. Enggak mau. Kali Selamat ya. lo Ya ya. tak diselamat ya. Bisane ya, Mbak. Udah. Dewi rasa lho, Pak. Mikir kok. Iki Pak itu wong kok tak tunjuk. Terus kulkas. Lah sing digoreng sesuk. Tunggu kok bisa no. Lah sate nih. Oke nih. Lah kok jadi Bu? Jalan sana. Kata Pak itu? Ya. Tentang karo
bawang. Turah lah. Turah lho mesti nih. Turah 20. Aduh. Malah dia 15. Tahu gara iki. Kita njaluk duit lho. Nang bunga bapakku sik. Mbak, njaluk duit kan elo aku gak sadar mau sik. Mbak, njaluk duit 50.000. Nang bunga bapakku sik. Kok parane nek kuburane lho. Bapakku jawab, "Heeh, tak kei." Lah iki kok edian bapakku dasui jarene. Lah Bapakku kono njaba dhewe wedi ya makan ning kuburan. Roti. Lah kaya duit bapakku kan dijaluk oh, Mbak. Ya tak kono no. Rono. Nek bapakku jawab, "Heeh." Tak kei yo. Kayak 200.000. Tak terne apa ye ngono. Saiki lek ngelok-ngelokne tambahi ngono ae. Malah tuh Punten. gawane telo lek kuwi wis koncone kabeh wis ngerti. Cah kandang, Bu. Lek ngelokne nek cah kandang, Bu. Ora nesu ngene lek dilokne amal. Aja ngisi-sini harga diri ngono. Apa nang masane aku edan yen nggawa punten ngene. Aku lho kok nek bakso takok iki lho. Enek sine pina. Kan ndek iki rasa moro nek mahku to. Tak kok iki. Mbok moro tok ngono. Enggak mesti minggu nek ya ora. Sasa. Wis sasa. Moro tok terus bareng mulih tak takoni. Sa, aku tadi tukane pinten to? Aku mending tak kedep-kedep oh ngono. Cek Sasa men oh. Terus titoke kemburi krungu to. Ndi Sasa? Apa kaya komen. Sakake tito. Gabrak. Sasa. Aku ora tau tukane punten cah. Pamer tertarik. Iya, Bu. Sasa sik teko langsung tak takoni, "Sa, aku tadi tukane punten to, Mas?" Tekono ngono. Ndi ta Sa? Tapane cah. Krungu tak sasa. Krungu. Sasa mulai. Minum air putih lagi. Minum air putih sebanyak. Pinter. Pemaham jajan. Apa HP? Gosok gigi dulu lah. Apa? Ya Allah, mati to, Bu? Tak tahu untuk terabale tak sampai sklenger. Walah, tarakku mau racun mak emang. Sklenger dene mlaku tunu adelik tak tahu untuk terabale. Aku lho gak ngerti tak kira sing mbok omongne mak urip, Bu. Mati. Gosok gigi sana. Jam pira ta gonen? Jam 4 kurang. Nunggu. Gak apa-apa. Ada nunggu subuh. Jam kita hati agak jadinya Mbak. Jadinya hati. Jadinya tapi arang-arang. Anak-anak nomor gede. Bisa dicel kebun. Loh, Dicel lapangan kayak gini. Dicel kayak sana banten dicel kayak makin. jadi dari sana malah murah. Murah beli nandirinya ya. Terus sampai ketiga kanannya. Ketiga kondisi. Ketiga kecil-kecil. Nek panas, Bu.